Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa lam ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ali kullin wa ashabi kullin. Wa tabi'ihim lahum bi ihsanin summa ila musannifil kitab Syekh Abi Zakaria Muhyiddin An-Nawawi. Anallahu ta'ala syahu birma filusikin mujannah wa yu'itu an barakatihi wa karamatihi fid akhirah. Wa man hadaru hadzal majlis al-mubarak al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi kiku pasal swiji. Tutmanu nafsur raqiqi biki matihi. Tutmanu den ganti rugi apa nafsur raqiqi awake budak. Bab ghosab ini ya. Bab ghosab ketika mahsubnya itu adalah budak. Tutmanu den ganti rugi apa nafsur raqiqi awake budak. Den ganti biki matihi kelawan regane raqiq. Talifa au utlifa. Talifa hale dadi rusak apa sapa raqiq au utlifa utawa den rusakake sapa raqiq. Tahta yadi'a diatin ing dalem ngisore tangane wong kang sewenang-wenang. Tahta yadi'a diatin ing dalem ngisore tangane wong kang sewenang-wenang. Jadi bila mana mahsubnya itu adalah budak dan budaknya itu rusak dalam arti lecet atau ya apalah, itu harus diganti rugi. Wa ab'aduhu lan dendoman apa pira-pira bagiane raqiq allati kang layataqaddaru kang ora dadi terukur apa arshuha dendo utawa ganti rugine allati minal hurri saking wong kang merdeka. Den ganti bima kelawan rega nakoso kang dadi kurang apa ma min qimatihi bayane min qimatihi saking regane hurun. Bila mana yang rusak itu adalah bagian-bagian yang ada pada diri raqiq yang tidak bisa diukur, seperti misalnya yang tidak bisa diukur, misalnya seperti keperawanan raqiq yang sudah direnggut oleh ghosib, maksudnya oleh orang yang ghosab maksudnya. Nah, kalau disuruh ganti rugi itu gimana cara ngukurnya? Cara ngukur mengganti keperawanan itu gimana? Nah, gimana koso min qimatihi, maka gantinya adalah dengan harga atau takaran harga yang dianggap kurang atau yang dianggap menjadi selisihnya, yang disepadankan dengan orang merdeka. Wa kadzalan iku kaya mengkene doman al muqaddaratu utawi bagian-bagian kang kena den taker, kena den ukur. Al muqaddaratu utawi bagian kang kena den ukur saking awake budak intalifat lamono dadi rusak apa muqaddarah. Wa in utlifat lan lamono den rusakake apa muqaddarah. Fakadza mengko hukume kaya mengkene mana koso min qimatihi fil qadimi miturut kol qadim. Tapi wa alal jadid lan ing atase kol jadid
yataqaddaru dadi terukur apa muqaddarah minar rokiki saking budak. Wal qimatu tawi regane fihi ing dalam rokik iku kadiyati kaya dene diat fil hurri ing dalam wong kang merdeka. Fa fi yadihi mongko iku tetep ganti rugi sak tangane rokik, satu tangannya rokik, nisfu qimatihi utawi separone regane hurun. Bila mana terpotong tangannya, satu budaknya itu hilang satu tangannya, setelah digosok itu hilang satu tangannya, maka ganti ruginya sama seperti ganti rugi diat, cuma karena rokik ini statusnya, rokik itu adalah budak, maka separuh dari harga orang merdeka. Separuh dari harga orang merdeka. Wasairul hayawani lan dendoman lan den ganti rugi apa sairul hayawani sekabehane utawa sekerine pira-pira hewan bil qimati kelawan ukuran rega. Wa ghairuhu lan utawi sakliyane hayawan berarti barang-barang lain selain hewan iku misliyun, ada dua, iku misliyun ana barang sing sifate misli, ada pepadannya, ada yang serupa yang semisal dengannya, wa mutaqawwamun lan barang kang kena den regani. Wal asahu tawi mitraqul asah iku annal misliya temen setuhune barang misli. Definisine iku ma, pengertiane misli iku ma barang hasarahu kang ngukur ing ma apa kailun takeran awaznun utawa timbangan. Wa jazalan wenang apa assalamu akad salam fihi dalam misli. Jadi misli itu maksudnya adalah barang yang bisa diukur dengan takaran atau timbangan dan boleh dijadikan sebagai akad salam, boleh diakati salam. Contohnya kamaen kaya dene banyu, waturabin lan lebu, waromlin lan pasir, wanuhasin lan tembaga, watibrin lan emas antam maksudnya, wa miskin lan minyak misik, wa kafurin lan kafur, wa kutnin lan kain katun, wa inabin lan anggur, wa dakikin lan tepung. Itu semua adalah contoh-contoh dari barang misli. Kalau barang misli itu digosok dan itu rusak, maka gantinya ya seperti barang misli yang sepadan itu. Air diganti dengan air. Terus apa? Kain diganti dengan kain yang serupa. La ghaliyatin, ghaliyah itu nama parfum atau nama minyak zaman apa ya saiki enggak ngerti aku. Jenenge ghaliyah emang. La ghaliyatin duduk minyak ghaliyah wa ma'junin lan adonan. Ma'jun itu campuran. Fayud manu mongko den ganti rugi apa al misliyu barang misli bimislihi kelawan padanane misli. Barang misli itu diganti rugi dengan barang yang serupa. Talifa au utlifa. Talifa hale dadi rusak apa misli au utlifa utawa den rusak apa misli. Tapi fa in ta'adzara mongko lamun dadi uzur apa mislu fal qimatu mongko iku regane. Kalau kita merusak barang yang sudah kita gosok, terus kemudian pada dasarnya ada padanannya, tapi kita tidak mampu untuk mengganti padanannya, maka kita ganti rugi dengan uang. Terus saya dengan uang. Kita gosok buku misalnya. Saya menggosok Ramadan kitab Minhajul Thalibin tak gosok.
Saya tahu ciri-ciri kitabnya seperti itu. Warnane sampule warnane apa? Merah, ono coklate, ono kae. Alah paling iku murah lah ono. Tapi saya di apa? Ke toko kitab koyo Ndek Bayakop, Ndek Kutsi dan sebagainya iku gak ono sing sepadan. Gak ono sing padha koyo kitabe Ramadan. Ono sing luwih larang. Sing luwih larang aku ya mah aku. Kitab iku misale tak kisaran hargane mung 40.000 misale. Tapi ono cetakane DKI sing luwih larang 80.000 ngono. Ya aku mah rugi aku malah. Ndak nemu kitab yang serupa, ya wis tak ganti duit ya ono. Tak ganti uang. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asohu tawi mitrakul asoh iku annal mu'tabara temen setuhune kang mu'tabar iku akso qimatin. Iku akso qimatin paling larangi rega min waqtil ghosbi saking wektune ghosab sampai ila ta'azuril misli tumeka maring dadi angelen nemu misil, nemu pepadan. Menurut qaul asoh itu yang jadi muktabar itu adalah mengganti harga yang paling mahal. Nah, aksol qimah itu diambil dari kapan? Dari waktu dia menggosok sampai tidak menemukan pepadannya. Tapi aku tak melu qaul sing sebelumnya ya. Kalau aksol qimah aku kelarangan. Walau nukilan lamono den pindah apa al mahsubu barang gosopan al misliyu kang barang misli den pindah ila baladin marang daerah akhara kang liya falil maliki mongko iku tetep kedune malik wong kang sing duwe an yukallifahu utawi ento bebani sapa malik ing gosip rodahu ing balekaken mahsub. Rodahu ing balekaken mahsub. Misalnya antara orang yang menggosok dengan pemiliknya itu beda kota. Orang yang pemilik bukunya itu domisilinya di Malang, tapi bukunya katut digawa ning Tulungagung misalnya. Katut digawa ning Tulungagung. Nah itu sementara si pemiliknya ini meminta untuk dikembalikan, ya harus sekalipun itu melewati antar kota maksudnya. Wa an yutalibahu lan yento nuntut sapa malik ing gosip biki matihi kelawan regane mahsub fil hali ing dalem saknalika fa idza raddahu mongko ing dalem nalikane balekaken sapa gosip ing mahsub raddaha mongko kena balekaken sapa malik ing kimah. Tapi fa in talifa mongko lamono dadi rusak apa mahsub fil baladi. Rusak iku memang fil baladi ing dalem daerah al mangkuli ilaih. Al mangkuli daerah sing den gawe pindahan apa ilaihi apa ilaihi mangkul. Tola bahu mongko nuntut sapa malik ing gosip bil misri kelawan padanane fi ayil baladaini ing dalam ndi-ndine saking daerah loro. Ya misalnya di tengah jalan itu rusak, itu harus diganti. Malik ini boleh menuntut ganti mislunya, baik itu bisa memilih antara kota Malang atau kota Tulungagung tadi. Kisaran harganya maksudnya. Tapi sekarang itu sudah gampang, wis enek pos, wis enek JNE ngono kae. Lah ya potensi barang rusak itu ya ada paling tapi tidak banyak. 10-15% lah. Akeh-akeh selamat barangnya. Lek cara buku paling mung rada apa? Ndek pinggir-pinggire ngene iki kadang sampai penyet-penyet ngono kae.
Fa in faqada mongko lamun dadi kasepen apa al mislu pepadanane fa in faqada mongko lamun dadi kasepen apa al mislu padanane ghoromahu mongko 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 kena nuntut ganti rugi sapa malik ing ghosib qimata aksaril baladaini ing regane akeh-akehe saking daerah loro apane qimatan regane walau dzafira misalnya diganti rugi tapi antar kota itu harganya beda buku kitab Minhajut Thalibin yang seperti ini lendek Malang iku hargane misalnya 40.000 tapi ndek Tulungagung 45.000 misalnya. Nah, Malik di sini boleh menuntut harga yang paling tinggi. Ya 45 lah. Walau dzafira lan itu banyak kejadian itu kadang yang sing keteleset iku apa? Kadang helm ngono kae pinjem helm tapi mari ngono ndak balik. Helm kadang pinjem motor sak STNK montore Aan tak bawa ke Tulungagung sak STNK tapi sing balik mung montore tok STNK-ne kari ning Tulungagung lho. STNK-ne sik sekolah ning Tulungagung. Terus kongkon ganti rugi ya piye dadak ngurus-ngurus ya. Paket nih saiki gampang paket no. Walau dzafira lamun ketemu sapa Malik bil ghosibi ketemu marang gosip wong kang sing gosip fi ghairi baladi talafi ing ketemune fi ghairi baladi talafi ing dalem sakliyane daerah rusake barang. Fasahihu mongko utawi miturut kul sahih iku annahu temen setuhune kelakuan iku ingkana lamun ana apa kelakuan iku lamuk nata. Iku lamuk nata to barang ingkang lamun ana apa barange iku lamuk nata ora ana biaya iku maujud linaklihi kanggo mindah maksub kanak di kaya dene mindah emas perak falahu mongko iku tetep keduwene Malik mutalabatuhu tawi nuntut ghosib bil misli kelawan padanane wa illa lamono ana biaya ai wa illam berarti wa ingkana ana muknah wa illa lamun ana biayane ada biaya transport lek cara saiki ya. Biaya pindah barang itu berarti biaya apa ngono iku? Ongkir, ongkos kirim, Dimang. Fala mutalabata, mongko ora ana tuntut mongko ora kena nuntut iku maujud bil misli kelawan padanane. Bali ugarimuhu balik nuntut ganti rugi sapa Malik ing ghosib qimata baladi talafi ing regane daerahe rusake barang. Wa amal mahsubu anapun utawi barang ghosopan al mutaqawwamu kang kena den regoni apa mahsub ini tidak punya padanan, tidak punya barang misli, bukan barang misli tapi barang mutaqawwam. Fayut manu mongko den ganti rugi apa mutaqawwam bi aqsa qimatin kelawan paling larangi rega minal ghosbi saking nalikane ghosab ilat talafi maring nalikane ngrusak barang, rusake barang. Ya itu misalnya sing tak ghosab iku uang tapi
dolar misalnya. Oh. Di depan lemarinya Mas Udi misalnya. Depan lemarinya Mas Udi ono $5 misalnya. Mas Udi ndak ada, pokoknya tak ambil ngono ae. Kepengen tak kembalikan tapi hilang ngono. Tapi hilang ngono. Hilangnya bukan karena apa? Digunakan transaksi ndak, yo hilang ngono ae ngono. Paling itu karena saya kualat dengan Mas Udi malah. Dia punya itu di apa? Uang dolar itu wis dirajah misalnya. Wis dikei doa ngono. Siapa saja yang mengambil uang dolarku ini, maka pasti akan kena batunya. Tapi saya tidak tahu berapa kurs dolar $5 itu ke rupiah. Tapi Mas Udi tahu kalau yang ambil itu saya. Dan dia tidak menuduh saya sebagai pencuri, tapi kayak menggosok. Ganti rugi lah, sama ganti rugi. $5 itu berapa? $1 itu berapa? 14 sampai 15 ribu. Lah misalnya dari sejak saya gosok misalnya hari Ahad, terus hilangnya itu hari Rabu. Nah antara hari Ahad sampai Rabu itu ada fluktuasi. Kadang 14 ribu, hari Ahad 14 ribu. Ternyata hari Rabunya itu 15 ribu setengah. Saya diminta untuk mengganti aksokimah. Yang paling larang, berarti 15 ribu setengah. Rugi. Wafil itlafilan ing dalam ngerusakaken barang bila ghosbin kelawan tanpa ghosab bayare biki mati yaumit talafi kelawan regone nalikane rusake barang. Dinone rusake barang. Fa in jana mengko lamono nglakoni jinayat sapa man watalifalan rusak dadi rusak apa sapa man bisa riatin kelawan merembet rusake fal wajibu mongko utawi kang wajib iku alakso ganti rugi kang luwih larang aidon halimalih. Wala tutmanu lan ora den ganti rugi apa al khamr wala turakulan ora den tumpahaken apa khamr ala zimmiyin ing atase wong kafir zimmi ila an yuzhira kejaba yen to nampakaken sapa zimmi syurbaha ing ngombe khamr au bai'aha utawa adul khamr wa turadulan kena den balekaken apa khamr alaihi melarati ngatasi zimmi in baqiyat lamono isih tetep apa ainu kahanane khamr. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono turaddu alaihi in baqiyat ala ainu al muhtaramatu tawi khamr kang den mulyakaken idza husibat ing dalam nalikane den rampas atau den gosok apa muhtaramah min muslimin saking wong muslim. Wal asnamu ta pira-pira patung berhala wa alatul malahi lan pira-pira alatul malahi lek ndek mahali ku alatul malahi di contone kaya dene ya alat-alat musik ngono kae. Iku la yajibu mergo haram lah cara lek menurut ulama kan alat musik kan haram ya. Berarti alatnya ya haram maksudnya. Tapi sampean ikut partai sing ndi? Sing haram musik apa boleh ngono? Tradisional. Sing boleh ya ngono. Potong-potongane awak dhewe ku lek dicap sebagai orang adil ya ndak pantes. Fasik tapi ora patek fasik. Nanggung ngono. Ya piye ya ngaji ngono. Tapi lek ndek kamar ya kadang ndelok film, kadang ndelok apa ngrungokne lagu ngono. Dadi ngaji kula ngaji. Lah iya ngono. Jadi dicap wong adil ya ora pantes, fasik ya ndak ngono.
Ya ngono iku lah pokoke. Jadi malaikat bingung nyatet iki. Iki antara mlebu golongane wong adil apa wong fasik apa bainahuma ngono. Wala sunamu alatul malahi iku la yajibu, lekne rusak gimana? Kalau patung berhala dan juga alatul malahi ini digosok dan rusak, maka bagaimana? Iku la yajibu ora wajib, ora wajib. Tapi iki bagi penganut sing musik haram ya. Iku la yajibu ora wajib fi ibtaliha ing dalem nalikane ngrusakaken asnam wa alatul malahi apa syai'un suci-wiji. Ora wajib ganti rugi. Ya alatul asnam dan alatul malahi karena hakikatnya haram yo harus dimusnahkan. Ah, cara lek rusak yo ben. Wala sahu tamitraqal asah iku annaha temen setuhune asnam wa alatul malahi iku latuk saru. Ora kena den pecahaken apa asnam wa alatul malahi al kasra kelawan pecah kelawan mecah al fahisha kang banget. Baltuf solu balik dan pisahaken opo asnam wa alatul malahi litauda supaya bisa balik opo alat kama kaya dene barang qobla ta'lifi kang tetap ing dalam sadurunge kasusun. Nah, jadi tidak boleh dipecahkan atau seperti halnya dulu ada kasus yang viral maksudnya yang itu ditentang oleh beberapa pemuka agama tentang masalah polisi merampas minuman keras. Nah, polisi merampas minuman keras. Yang kemudian itu ada yang polisi itu cukup membuang minuman kerasnya, artinya cuma dilarutkan saja, tapi botolnya disimpan. Tapi ono sing kabeh dipecah nih sampai disiarkan di pers maksudnya di video maksudnya. Yang kemudian itu menjadi viral. Ya harusnya sikapnya polisi hanya melarutkan itu saja, membuang cairannya saja tanpa perlu menghancurkan botolnya dan lain sebagainya atau alatnya. Yang kemudian juga dulu ada patroli pengamen jalanan yang kemudian gitarnya itu dirampas oleh polisi kemudian dirusak di tempat polisi itu, kemudian itu dikecam oleh para musisi itu, gitarnya dimusnahkan, dirusak. Fain ajaza mengko lamun dadi apes utawa ora mampu sapa al mungkaru wong kang ngingkari ndak mampu anri ayati hadal hadis saking ngrekso ikilah batesan liman isohibil mungkiri krana kacegahe wong kang liman isohibil mungkari krana kacegahe wong kang agawe mungkar karena dihalang-halangi oleh sohibul mungkar abtolahu mongko kena ngrusakaken sapa mungkir ing barang kaifatayasaro hale kepriyene dadi gampang apa ibtol. Wis pokoke dirusak. Tapi sekiranya bisa merusaknya itu ya cara gampangane maksudnya. Watut manulan dan ganti rugi apa manfaatu dari manfaate omah. Wal abdilan manfaate abad wa nahwihi malan sepadane dar lan abad bitafwiti sebab ngilangaken manfaat wal fawati lan sebab ilangi manfaat fiyat yang adiatin ing dalam tangane wong kang sewenang-wenang. Dia merampas rumah, ada orang merampas rumah yang hakikatnya rumah itu adalah kos-kosan misalnya. Yang itu bisa disewakan, cara harga sewane 1 bulan 500.000 per kamar. Nah, satu rumah itu ada 5 kamar, tinggal dikalikan per bulannya. Lah, dia merampas secara sepihak dengan cara yang tidak benar, berarti hitungannya gosok. Yang hakikatnya itu
ya orang-orang yang di dalamnya disuruh pergi semuanya, pokoknya dirampas menaik. Berarti dia rumahnya itu hakikatnya ya miliknya pemilik asli, tapi manfaat rumahnya itu dirampas. Nah, sehingga dia harus ganti rugi. Ganti ruginya gimana? Ya sejumlah biaya sewanya. Misalnya di situ ada 5 kamar, dia waktu merampasnya itu dalam kurun waktu 1 bulan, 1 kamarnya itu per bulan 500.000. Ya wes dikalikan itu 500.000 kali 5 kamar berarti bro 2.500.000. Wala yutmanu lan ora den ganti rugi apa manfaatul bud'i, manfaate buduk illa bitafwitin kejaba sebab ngilangaken manfaat. Wa kadzalan ku kaya mengkene-mengkene la yutmanu ora den doman apa manfaatu badanil hurri utawi manfaate awake wong kang merdeka fil asohi dalam miturut asoh maksudnya tenaga. Wa idza naqasa ing dalam nalikane kurang apa almasubu barang gosopan bi ghairi isti'malin kelawan tanpa nuprih gawe wajib mengko dadi wajib apa alarsum ganti rugi ma'al ujrati, ganti rugi selisihe ma'al ujrati ing dalam sertane opae. Kalau barang gosopan itu berkurang tanpa dipakai, maka dia harus mengganti rugi kekurangannya itu beserta biaya upahnya, biaya sewa. Wa kadzalan kaya mengkene-mengkene wajibal arsyu mal ujrah. Bangkrut ini Mas. Launa koso lamono kurang dadi kurang apa mahsub bihi kelawan istiqmal. Bi an balia gambare kelawan yen to dadi balia bi makna balia ini bukan bi makna apa jenenge? Bala itu maksudnya apa? Usang itu bahasa Jawa apa? Rusak. Maksudnya wis tidak bisa dipakai. Cara pakaian wis tidak bisa dipakai. Bian balia gambare kelawan yen to usang apa asaubu pakaian filaso mitrokol aso. Cara pakaian wis tidak iso dipakai. Faslun idda'a lamono nalikane ndakwa sapa gosip talafahu ing rusake mahsub. Tapi wa angkaro lan ngingkari sapa almaliku pemilike sudika mengko den beneraken sapa al-ghasibu wong kang gosip biyaminihi kelawan sertane sumpahe gosip ala sahih mitrokol sahih. Fa idza halafa mengko ing dalam nalikane sumpah sapa gosip gharamahu mengko kena nuntut ganti rugi kena nuntut ganti rugi ing gosip sapa almaliku pemilike fil sahih mitrokol asah. Tapi falawi ikhtalafa mengko lamun dadi beda persulayan sapa gosip lan malik fi qimatihi ing dalem nentokaken regane mahsub awis yabi utawa ing dalem masalah pakaian allati kang alal abdi kang melekat kang netep ing atase budak al mahsubi kang den gosip budake maksud sing digosip budake duduk pakaiane tapi pakaiannya masuk au fi aibin utawa ing dalam aib cacat khalqiyin kang bangsa ciptaan cacat gawan bayi cacate wis gawan bayi wis pancen ciptaan teko kono ya ngono iku sedika mongko den beneraken sapa al-ghasibu wong kang gosip biyaminihi kelawan sertane sumpahe gosip wa fi aibin ing dalam masalah cacat hadisen kang anyar teko yusodaku mengko den beneraken sapa al-maliku pemilike biyaminihi kelawan sertane sumpahe malik filasohi mitrokol aso walau raddahu lan lamun balekaken ing mahsub sapa gosip ing mahsub keadaane naqisul qimati, keadaan mahsub naqisul qimati hale keadaane gosip naqisul qimati hale wong kang kurang kimae. Lam yalzamhu mongko ora wajib ing gosip apa syai'un suci-wiji. Walau gosaba lan lamun gosip sapa gosip
sauban ing pakaian, qimatuhu kang utawi regane saub iku asyaratun 10 dirham. Fasorot nuli dadi apa asyarah birrukhsi kelawan rukhsah, kelawan murahe, malah dadi dirhaman iku dadi sak dirham. Ada pakaian yang harga aslinya 10 dirham, karena digosok menjadi murah, turun menjadi 1 dirham. Sumala bisahu nuli keri-keri nganggo sapa gosip ing saub, fa'ablahu nuli nglusuhaken atau nggawe usang sapa gosip ing saub, fasorot nuli dadi apa qimatus saub iku nisfa dirhamin, malih turun lagi menjadi setengah dirham. Faradahu nuli balekaken sapa gosip ing saub, lazimahu mongko wajib ing gosip. Iki ceritane dawa ya. Lazimahu mongko wajib ing gosip apa khamsatun, ganti rugi 5 dirham. Wahya utawi khamsah iku qistut talifi, separone barang rusak, min aksol kiami saking paling larange kimah. Ya ngono ya. Ketika ada orang menggosok pakaian yang harga aslinya itu 10 dirham, kemudian pakaian itu karena murah menjadi 1 dirham, murahnya itu karena digosok, kemudian dia pakai dan pakaian itu menjadi lusuh, menjadi usang, turun lagi harganya menjadi setengah dirham. Itu ganti ruginya berapa? Ganti ruginya bukan setengah dirham tapi 5 dirham, menimbang kepada harga asli dibagi 2, setengah dari harga asli. Kultu ngucap sapa Imam Nawawi, walau ghosoban lamun ghosop sapa ghosip khufaini ing khuf loro ing sepatu, qimatuhuma kang utawi regane khufain iku asyaratun 10. 2 sandal itu harganya 10 dirham. Fatalifan nuli rusak apa ahaduma salah sijine khufain, sepatu yang satu rusak. Waradalan balekaken sapa gosip al-akhara ing sepatu kang liya. Kemudian sepatu yang lainnya, sepatu satunya itu dikembalikan. Cene ganti rugine ndak akeh maksudnya ngono. Pengine. Wa qimatuhu utawi regane sepatu memang iku dirhamani, 1 sepatu iku dirhamani 2 dirham. Au atlafa utawa ngrusakake sapa gosip ahadahuma ing salah sijine khufain, gosban kelawan cara gosop memang. Au fiyadi malikihi utawa au atlafa fiyadi malikihi utawa oleh ngrusakaken memang ing dalem kuasane pemilik khuf. Lazimahu mongko wajib ing gosip apa samaniatun 8 dirham fil aswahi mitrakul aswah wallahu a'lam. Walau hadatsa diringkas, walau hadatsa lamono anyar teka apa naksun kekurangane yasri, cacate yasri kang bisa merembet apa naksun ilat talafi marang rusak, bi anja'ala sampai rusak, bi anja'ala gambare kelawan yento dadekaken sapa wong alhintota ing gandum dadi harisatan ing bubur. Fakat talifi mengko iku hukume kaya dene barang rusak, barang gosopan sing rusak memang harga asal. Wa fi qaulan lan ing dalam sujine qaul yarudduhum balekaken sapa gosip ing mahsub ma'arsin naksi ing dalam sertane selisih regane, ganti rugi selisih rega. Walau janan lamono jinayat sapa al mahsubu budak sing den gosop. Ada orang menggosok budak yang nglakoni jinayat. Budak-budak bejat iki. Fata'ala konuli gumantung birokobati kelawan tanggungane mangsub apa malun ana tanggungan bondo. Lazima mongko dadi wajib al-ghosibah ing wong kang gosop apa takhlisuhu nebus mahsub bil aqalli kelawan rega kang paling murah min qimatihi saking regane mahsub wal malilan nebus bondo.
Fa in talifa mongko lamun dadi rusak apa mahsub sapa mahsub imang budak sing mahsub imang rusak fi yadihi ing dalam kuasane ghasib ghoramahu mongko kena nuntut ganti rugi ing ghasib sapa al maliku pemilik budak aksol kiami kelawan paling larange pira-pira kimah dene walil majni ya alaihi lan iku tetep keduwene korban jinayat tahurimuhu tawi nuntut ganti rugi ing ghasib. Oh iya, Malik wis ganti rugi, nuntut ganti rugi, korbane nuntut ganti rugi pisan. Ah, iku nasib iku. Wa an ya ta'ala wa an ya ta'ala lan yen ta gumantungan sapa ghasib bima kelawan perkara akhozahu kang jupuk ing mas sapa al maliku pemilik semayarjiu nuli keri-keri nuntut bali sapa al maliku pemilik alal ghasibi melarati ing atase ghasib walau rudan lamun den balekaken sapa abdu budake ilal maliki marang pemilike fabi anu lidendol sapa budake mang fil jinayati ing dalem nalikane jinayat ing dalem nalikane ana urusan jinayat mang roja'a mongko kena nuntut bali utawa ganti narik sapa al maliku pemilike bima kelawan perkara akhozahu kang ngalap ing ma sapa al majniyu korbane alal ghasibi melarati ing atase ghasib. Pokoke apes iki sing ghasib iki. Oh ndak pinter iki sing dighasib budake budak bejat. Malah mateni wong pisan. Wis ganti rugi double. Walau ghasaba ardon wallahu alam bisawab.